ni'matani maghbunun fihi ma katsirum minan nas. Enek nikmat loro sing sering kali dilupakan banyak orang, disia-siakan banyak orang. Enek nikmat loro sing sering gak disyukuri banyak orang. Sahabat matur napa Kanjeng Nabi nikmat kalih niku, satu nikmat waktu, al-firagh. Dawe Kanjeng Nabi akeh wong bendosari sing gak pinter nyukuri waktu. Padahal manusa ki lek gelem jujur nikmat sing paling larang niku waktu. Karena waktu itu tidak akan pernah kembali lagi. Mula bener sing didhawuhne wong sepuh-sepuh bendosari, urip ning donya kuwi mek sepisan. Urip ning donya iki ora sepindho, ora setelu, ora sepapat, sepisan. Hari ini tanggal 22 Juli tahun 2025 yo mek sepisan iki. Awit awake dhewe lahir bayek tuwek sampai patuk tanggal 22 Juli tahun 2020 ya mek hari ini tok, ya sepisan iki tok. Lho bener dawuh wong biyen nek ngono urip ning donya iki mek sepisan iya. Sapa sing tau petuk tanggal 22 Juli tahun 2020 saliyane dina iki? Ngajung ayu tak tukokne vario. Lho urip ning tanggal 22 Juli 2020 iki ya mek saiki tok. Lho lek ngono hari ini baru-baru. Awake dhewe kadang ngomongne tahun baru kadoan, detik itu baru, menit itu baru, jam itu baru. Yo ngisa iki ngisa anyar. Ngisa iki ngisa anyar. Benjing enten nehno Pak Lukman sesuk tanggal 23. Lho maghrib mau ya maghrib, loh anyar. Mula andekan hari ini hidup kita tidak berkualitas, jamaah ora, deres Quran ora, nyantuni cahyatim ora, ngaji ora, sholawatan ora, kok hari ini hidup kita tidak berkualitas, kita rugi sampai besok kiamat. Karena apa? Hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Pak, Mas, sampean mau kok ora jamaah maghrib sampai kiamat ra iso jamaah maghrib mau. Benjing saged diomongi sesuk tanggal 23 kok. Lho lek ngono maghrib mau ya mek mau tok, sepisan mau tok. Mek sepisan. Mek sepisan. Diomongi mek mendeli Mula Sayyidina Ali sampai dawuh, sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae padahal wonge waras, enek wong awake waras nang Ramadan iku ora poso. Lah nyapa kok enek kalimah waras? Nggih, poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan nek pengen ora poso dadi wong. Mula lek ning Bendosari sok Ramadan enek wong lanang kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong. Dan golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir terus diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen Pak D. Lagi ngerti iki lho lek sampean ki lara. Lara piye masuk mulai iki sasi poso sampean kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan lara. Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Padha karo kaji kuwi lho, kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat dipenging kaji karo Allah. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula lek ning Bendosari ana wong tumpakane Kijang Innova, tumpakane Pajero, tumpakane Camry, omahe tingkat sawah ombo. Tapi kok durung kaji berarti kuwi wong. Lurah Bendosari wis kaji apa urung? Oh berarti lurahmu ya. Lurahe sing ndi niki? Yo aku ya Allah. Iki mau kepala KUA ya pun kaji. Dereng berarti kepala KUA ngantru ya.
Sing sugih iki Mbah Yai Yasin karo Mbah Yai Amu iki lho iki wis kaji iki sugih. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa urung? Oh berarti sing rawuh rata-rata wong rumangsamu sing ngomong ki ya wis kaji urung. Lek ngono sing ngomong ki ya wong kere. Oh, kula ki ya wong melarat. Tulung mangke mulih jenengan sangoni ya yo ya. Mergo aku wong lho tenan. Di sing seragam barang ki ya rata-rata kere. Iyalah, ki kok enek grup apa ki kok seragam dhewe iki? Grup napa? Sholawat. Iyalah, jadi sing seragam grup sholawat. Ya Allah, jadi sing ra seragam duduk grup sholawat. Ya Allah. Lagi seragammu kok jilbabe karo klambine kok setel. Masya Allah kayak kita apik ngapunten wis lunas apa urung? Iya. Masya Allah seragam iki apik-apik sayang rung lunas. Ya pancen yo ora maido pancen grup sholawat grupe wong melarat tok. Kan durung kaji ta. Sing rada beda ki salat. Lek salat iki gak ndelok sugih gak ndelok melarat. Sugih wajib salat, melarat ya wajib salat. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Lho, istimewane salat iki teng mriku. Ning rata-rata wong Tulungagung karo Blitar iki lek wis lara nek ra salat. Rumangsane lara ki oleh ninggalne salat, gak oleh. Sampeyan gak percaya njajal sesuk maghrib sampeyan tindak ning rumah sakit Dokter Ishak. Kuwi lek rata-rata sing ning rumah sakit lah ya wong Islam to. Pas maghrib perlu delokan ku lek sing gluntung lak panggah gluntung ra salat. Anake muni ngene, Bu, ayah kok mboten salat. Ayahmu lara. Dadi awake dhewe iki duwe pemahaman lek lara iki oleh ninggalin salat, gak oleh. Malah justru di saat jenengan sakit kudu salat. Karena wong lara iki kemungkinane mek loro lek ora waras ya. Lho kok mati ninggalin salat, mati apik apa mati elek? Mula jenengan tak peseni lek ngendangi wong lara ki tenan kudu wani nakokne piye salate. Iki lho. Lek duwe dulur lara kok sampean endangi, sampean kudu wani nakokne piye salate, yu piye salate, panggah wajib salat lho maki lara. Ora iso ngadeg ya karo lungguh, ora iso lungguh ya gletak. Murah ora murah sampean, murep, mlumah, miring. Ora iso kuwi ya iso apa, kok iso mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip ra iso yu tenang mripatmu tak remne tak salati. Lah rata-rata wong Bendosari, wong-wong iki lek ngendangi wong lara ora wani nakokne salate. Lah nyapa? Tibane sing ngendangi ya ora. Alah. Tapi mosok kabeh wong wajib salat Pak Lukman, panggah enek sing dipenging sitok wong gendeng. Lek enek wong gendeng malah dipenging salat. Mula lek pengen ora salat dadi wong. Mula lek enek ning Bendosari wong ning sawah kok Jumatan ora mulih panggah ning sawah. Tibane sing ning sawah kuwi wong. Anak mulai takon, Bu, ayah ora tahu Jumatan. Jawaban ayahmu wong. Bu, wong lek ra salat jan ino lho. Padha karo wong. Sampeyan tak peseni lek milih mantu, takokno piye salate. Aja piye bondone salate. Nduk, kowe jere demen karo cah Blitar. Nggih, Bu, wis demen tenan, nggih. Wis jajal tak takon salat apa ora. Pacarmu ki lho salat apa ora. Kok muni ora, aja kok tampa. Kowe lek ndek mantu ra salat berarti mantumu wong enek kene mantu ra salat. Wong ya teko. Wis ora salat prambaten cangkemmu ngomong apa kowe. Mula salat. Salat. Rewangi maghrib mulai salat. Rewangi maghrib mulai becek bareng aja pas maghrib to. Usume wong wis ning Bendosari dusumne saiki lek maghrib sing mantu dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ucul iki mau. Sholat nggih Bu.
terutama wong wedok ibeh jan paling penak alasan sak huruf ngene sing takon wis langsung kelakep gak salat Mbak M ada mesti model ngono iki rewang kok diluke tak etok tuku softtek nanti Mbak tuku softtek padahal ya ramen aku duwe tamu bedak nggenku kok tuku softtek alah dul aku lho salat salat lek ora salat kaya wong mula kowe lek ditangga ora salat kok liwat ngarepahmu lek mau nyemantani kalau wong gendeng tenan sampe lek milih lurah tenan lho kudu lurah sing salat lho tenan lek sampe lurah mula salat berarti lurahe wong tenan iki ngapunten Pak Lurah ngapunten enek kok lurah ra salat iki enek kok daerah kono tapi lek ning kene ya salat to milih kami tua barang tulung sampean delok piye salate kowe lek duwe kamu tua kok ora salat berarti kami tuamu ini kami tua mbaten cangkeme ngomong apa to kejane iki mula salat Pak Wo salah lha tenan lho tiba salat ki masyaallah mulyane pun kula terus nih sapa meni koplak kabeh iku piye to kiai kok mbok arani koplak iki duh kere aduh kok Blitar kok kene dikoplak-koplakne iku bojone sapa iku wis tak dongakne panjang umur awakmu yo mosok sing ngaji ya koplak dosa lho mosok mbayai amu kok arane koplak ngawut deh aku lungguh kene mau sungkan kok ngapunten lho nggih kula jan milik karo ali-aline lho iki jane jan ket mau tak sawang jan mening nyane cara aku wae ya lem aku yo duwe tapi adoh karo kuwi apik kuwi nemen jan Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae padahal wonge waras mongko ora poso sedina ora iso diijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut jenengan Pak Ramadan tanggal 1 mboten poso terus gewetun jenengan poso ni 1000 dina dawuh Sayyidina Ali percuma mergo tanggal 1 pangkat cacat ora apa jenengan mau gak jamaah maghrib Pak kewetun sampean ijoli maghrib 1000 dina dawuh Sayyidina Ali percuma ini membuktikan apa ternyata dunia iki dawuh jeneng Nabi nikmat sing paling agung itu salah satunya nikmat waktu lah waktu niku sing 1747 Hijriah utawa 2000 selawi Masehi waktu sing ribuan niku wau niku tibane lek diringkes mek 3 mau saiki kesuwen sesuk iki kesuwen baleni neh malih koplak kabeh malih waktu ki mek 3 mau saiki engko lah waktu 3 kuwi tibane wong Bendosari mek dikai hak gunakne kapan saiki tok engko rong kepara petuk sapa sing wani jamin panjenengan petuk wektu engko gak enek winginane dulur kula niku dinten Jumat isuk sehat isuk olahraga terus ajeng Jumatan siram ajeng siram niku mundut anduk dicentele dipundhut lah kok terus mudun lungguh langsung tiba diputot teng rumah sakit inna lillahi wa inna ilaihi rajiun isuk cek sehat jam 11 arep Jumatan sedo ora petuk Jumatan jam 11 lho ora iso Jumatan sapa sing wani jamin petuk waktu engko urip ki mek saiki tok kula duwe tangga kala winginane Ramadan suwe hat panen pari mepe gabah nyoroki gabah nglumpukne gabah maghrib buka isak taraweh jam 4 pagi sahur jam 4 seprapat mari sahur pinarak teng kursi ngenteni musola andinge azan terus putrane nalikane pinarake kaya wong glegeken tiba
ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jam 4:15 gak petuk waktu subuh. Musola ndinge azan barazan pujian, lek pujian melung-melung. Lah nyapa mergo ngenteni wong niki, mergo sing jamaah mek loro imame karo wong iki mau. Terus dibokoki bro wonge mati. Jam 4:15 gak petuk waktu subuh. Urip ki mek saiki tok engko urung kepara apa? Kathah teng Tulungagung metu klamben lediluk klambine sing nyepot kancane. Kathah ning Tulungagung budal jilbaban dhewe lediluk jilbabe sing nyepot kancane. Kathah wong Tulungagung budal topian dhewe lediluk topine sing nyepot kancane. Urip ki ternyata mek iki tok engko urung kepara bedho. Kula kagungan tangga etan kula iki desane namine Siraman. Rumiyin ada penceramah kondang namine Dr. Kiai Haji Muhammad Najib almarhum. Niku kalau sawal berapa tahun yang lalu niku sholat riyaya. Teka masjid iki sholat sunnah tahiyatul masjid entuk sak rakaat tiba. Ditangekne dibeto kondur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tanggal 1 Syawal lho ora iso badan. Sapa sing wani jamin pedhok wektu engko? Ini ayat-ayat Allah yang memberitahukan kula karo panjenengan sadari lek urip ki mek saiki tok engko urung kepara pedhok. Kula kagungan kanca takziah ning Jogja, masuk kota Jogja maghrib. Golek masjid akhirnya jamaah maghrib, mari jamaah. Teng jamaah ibu-ibu padha nangis, padha jerit. Ada seorang ibu sujud mboten tangi ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir lo gak petuk salam. Yo, takbir lo gak petuk salam. Takbir lo gak petuk salam. Ora. Wis seruh aku wis seruh. Meniki lek tiba tenan yo klejingan jane. Allahu Akbar. Urung sampai salam jabut nyawani karo Allah. Lho lek ngono sadari tenan urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Mula krana urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk, Islam mengajarkan kula karo panjenengan satu, urip ning donya ora usah nemen-nemen mikir engko, mergo engko urung kepara apa, sing penting saiki. Cara sampean duwe bojo nyambut gawe nang sawah utawa nandur pari. Omong ngene ya, ora usah mikir engko parine panen apa ora, wong jek engko urung kepara petuk, sing penting saiki sawahmu ben ana sing apik. Nduk, kowe ora usah mikir engko lulus apa ora lekmu sekolah wong jek sing penting saiki sregepa sinau. Teke wong Blitar karo Tulungagung iki kebek mergo nyapa senengane mikir engko. Mantu kurang setahun kok pikir saiki lho. Akhirnya ndase kuwebek karo beras, brambang, bawang, mie, gula, terope sapa, dekore, rias mantene teke iso, sing rewang sapa, sing ditonjok pi, undangan walimahe pi. Jadi melakui kabutan dasi ngene lek mlaku. Wong kayu ayah dipikul setahun kas kok pikul saiki to. Lara apa ora awake yo? Ora, aja gampang nemen-nemen mikir engko, sing penting. Tak lelah. Aku saiki sing penting ngaji, ora usah mikir engko disangoni apa ora tak pikir. Wong jek sing penting saiki blas gak mikir sangu aku. Lah nyapa mergo wis enek sing mikir. Aku yo ora mikir engko digawani lodo apa ora mikir. Mergo aku lek ngaji ning Tulungagung kaya mesti digawani jangan lodo. Embuh ning kene embuh iki engko. Mesti aku digawani, aku mau yo maembah jan mening lho. Aku kadung jukuk titik tibane mening. Biasanya aku digawani ning Tulungagung kono-kono embuh kene engko. Lah wong cek engko lah kok dipikir saiki sing penting sampean nek ngaji kok mikir engko, mulih sampean pengajian iku.
anu lho bapak cah-cahmu piye ya terus piye kamu kayak ngomong kamu piye lha wong kok dipikir saiki lho sing penting saiki awake dhewe lelah iki mergo nyapa utek iki kakean dige mikir engko jenenge anak sik TK iki lho tamat urung wis ben dina ngomongne ya sok nduk ditukokne lemah ning ndi ya sok nduk sing kae ning kono nduk sing kae ning kene nduk ya Allah utake kebek akhirnya ning kene iki isine mek Tegalan enten wong model ngene iki enek terutama ibu-ibu arep nampa yasinan kurang sakulane wis mumet saiki ben dina karo sing lanang rapat ya anu lho ya sok Jumat ngarep ngene yutun mari ngono ngene yujah mari ngono ngene yukam mari ngono terus gini dhewe lho ya digekne apa ya alah gaweno soto soto Mendosari ndak tek laku wis rapat lha apa to Dik sego tahu sego tahu ora lem mong nyari tahu lawe kerupuk tak lem mingko akeh sing turah ya lha apa to Dik pecel wis saulan wis bahas kuwi lho kok semer Pak Lukman bojoku ki ya ngono kuwi arep nampa yasinan saulan wis saiki wis ditakokne damel napa nggih anu Bah lah gekno soto soto lha apa sego tahu lha apa pecel akhirnya tak putus ya wis Dik saiki mulai saiki sampai nek napa giliran yasinan wis gawe no prasmanan ae no kiai ya prasmanan mesti beres prasmanan lho wong wedok ya aneh dikai soto nih njaluk garingan enek ning kene ngono iki wong tamu jadi koyok mayit kok enek mayit kok protes sih lho enek te mayit didusi Den silet kurung lho Den mayit kok protes tamu ki ora oleh protes dikai apa ya kudu nampa niku napa Mas dilakokne disukani waktu napa mboten nggih santunan anu riyen ngedarne kotakan kali selawatan oh ngeten Bu ki nek kotakan sampeyan tak takoni dhisik jawab jujur sampeyan duwe tangga cetil karo tangga loman seneng pundi bareng sampeyan duwe tangga cetil karo tangga loman seneng pundi loman mergo sampeyan cetil lah iya toh kok sedang duwe tangga loman berarti sampean duwe tangga loman lek sampean sedakoi sampean oleh ganjaran nomor loro lek tanggamu loman kok sedakoi sampean diijoli mergo tanggamu lho sampean becek 5 kilo tanggamu loman kok dijoli 5 lho lek sampean duwe tangga cetil sampean lek sedekah ngene tanggamu sing cetil ganjaran nomor loro gak diijoli wong tanggamu lho lek sampean gak diijoli tak duduhi engko dijoli karo Allah ngono lho dadi duwe tangga ki sing penak malah cetil mergo sampean lek nguwehi Allah kok sing ngijoli lah Allah ki lek ngijoli ora tau titik sampean gak tau sadar to sampean sing dadi petani sampean lho titip jagung sitok ning lemah Allah lek ngijoli ratusan jagung kuwi ngono ki ditambahi janggel cek ditambahi kelobot cek ditambahi tebon cek ditambahi jem rambut wila sing ijoli Gusti tangga kula panen sak ton tak takoni winine pira Kang 5 kilo Pak Lukman ya Allah 5 kilo kalau Allah lek ngijoli sak ton sedekah ki sing apik aja dijoli sing kok sedekahi sing apik dijoli Gusti wes Mas Mbak sama nuber nih isan ana sing akeh engko sing dijoli Allah iki wes sing duwe dhuwit sing digelang-gelang contoni belas to sumpah nak niwe aku
nak uwe ora duwe uwe. Ayo diselawati Mas. Allahumma sholli oleh Allah kanthi ijol ingkang langkung sae fiddin wa dunya wal akhirah. Dengan banter nih Mas. Volumene. Polnoe. Bu, urip ki mek saiki tok engko ora kepara apa. Mula aja nemen-nemen mikir engko sing penting. Mula Kanjeng Nabi niku mboten nate kagungan persiapan sing didahar sesuk. Mboten nate. Kanjeng Nabi ki lek kondur pengajian, kondur silaturahim sing dijujuk niku pawon. Kok ning pawon sego karo jangan isik mboten sare Kanjeng Nabi. Sego karo jangan niku dibeto medal ditawakne teng sahabat. Bat sahabat, sapa sing rumaam, sapa sing rumaam iki lho sego jangan iwak iki lho. Begitu telas Kanjeng Nabi lagi mapan sare. Sahabat matur lho Kanjeng Nabi, kok jenengan telas nih benjing pripun lho? Sesuk kok dipikir saiki. Ya lek sesuk aku urip lek ora. Dah nih getunku, aku duwe barang wayahe tak sedekahne, ora tak sedekahne, kepancal aku mati. Uang sing paling getun sok ning alam barzah ning alam kubur, kuwi wong sing duwe bondo, wayahe kena disedekahne, ora disedekahne kepancal mati. Akhirnya getun laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqah. Ya Allah jenengan uripi malih kula, jenengan uripi malih kula kepengin sedekah. Di Kanjeng Nabi niku mboten nate mikir sesuk niku mboten nate. Sing penting saiki. Saiki duwe bondo kena disedekahne, sedekahne sesuk ya sesuk. Mula Kanjeng Nabi ki yo selawase urip rong tau ngejangan. Mergo nyapa saat jon mesti entek. Mula tetengere wong wedok pelit, cetil, siji tukang ngenget. Lah mboten dinget mampu lho Pak Lukman aja kok nget tawakno tanggamu, sedekahno tanggane. Kadang mek blendrang terong ya Allah, dingat nget sampai seminggu malah irung kaya aspal. Wah, so ireng tawane tanggane yo arep blendrang. Ngerti lek tanggane seminggu ra kere. Nomor loro tetengere wong wedok cetil apa duwe kulkas. Kanjeng Nabi gak duwe kulkas mergo Kanjeng Nabi gak tau mikir sih. Jiwang Kanjeng Nabi di kacang rong unting saunting dijangan. Saunting sedekahne sahabat bat arep kacang wer. Duwe timun loro siji diterancam, siji sedekahne sahabat bat arep timun wer. Duwe kangkung rong unting saunting dioseng-oseng, saunting sedekahne sahabat bat arep kangkung wer. Enek ning Bendosari wong wedok saiki war. Duwe kacang rong unting, saunting dijangan, saunting lebokne digawe se iso timun ning kulkas seminggu nyetetan kademen. La ilaha illallah. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo marakne wong Bendosari pelit. Mula sing rawuh rungokno lek pengen niru Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk. Iki engko tulung bar pengajian kulkasmu dolen. Lho Pak Lukman ora ndek kulkas, kiai duwe kulkas gak pantes ketok cetile. Sumpah aku ora ndek kulkas yu sing duwe kulkas bojoku. Ya padha ae sapa sing yo ora ono sing bojoku kok. Lah sing nukokne para Pak Lukman ora tuku dhewe. Aku mek ngeterne. Bojone. Jadi kulkas ki marakne awake dhewe mikir sesuk. Mula Kanjeng Nabi gak tau mikir sesuk. Kanjeng Nabi sampai dawuh sapa wonge duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat. La ilaha illallah. Kanjeng Nabi mengajarkan kula karo panjenengan ora usah mikir sesuk, sing penting ora usah mikir sok anake dadi tentara, dadi polisi, dadi apa, sing penting saiki di sekolahne. Lek kok pikir saiki mumet enten wong model ngono kuwi. Wong ya teka. Sing ngelokne koplake mau piye wonge? Wis ora usah mikir engko, sing penting
Enteng beban urip ya enteng. Nun sewu yai kula nek ngomong ning ngaji kok pamer mboten sampai November kula pendak dalu Bu. Lho lek tak pikir mumet aku. Wah sesuk ning kono gak tahu tak pikir. Estu kula sesuk ngaji ning ndi mboten semerep. Mboten semerep. Mula bebanku gak tahu apa. Wong-wong muni ora Pak Lukman jenengan bendaino ngaji ora kesel. Mboten. Kenapa? Lah aku ora tahu mikir. Kula isu wau di WhatsApp yai pun kesupen mangke dalu pancen teng Bendosari. Tak jawab insyaallah, tulung di Sherlock. Selesai wis. Teko kene ya wis ngaji sesuk, petuk subuh ya jamaah. Bar jamaah turu. Bar turu tangi, bar tangi sarapan. Bar sarapan biasa nek tamu, lek ndak enek turun nek. Wis ora tak pikir wis. Lagi tak buka kalender, ya Allah, engko bengi ning kono, sesuk ning kono. Wis, wong kula sesuk ki lali, saestu lali, sesuk ngaji ning iki lali. Lho, tenan gak beban dadi urip iki. Lah sampean sok panen apa ora tandurane badhok tikus apa ora. Kuwi ker dadi sak utek isine tikus tok. Grup selawat bareng ora usah mikir, sok ben nek undangan apa ora usah mikir. Gelemen mumet. Lah nek undangan dinyangi ra enek ya wis ora latihan tapi ngono ae ora usah mikir engko mumet. Wis sing duwe son barang sesuk entuk undang ora usah dipikir. Yo. Urip ki sing penting saiki ora usah mikir engko. Mergo engko urung kepara. Tok wis enteng ya yo ya. Wis mula jeneng Nabi gak tau gerah. Jeneng Nabi gerah ya arep sedo lho. Lah nyapa nang jeneng Nabi gak tau gerah. Jeneng Nabi gak tau mikir sesuk. Mulai enteng beban uripe iki lho. Enteng. Sampeyan di anak wedok sok untuk bojo ora rasa dipikir. Sing penting saiki lek petuk wong yo gak dijago. Aku duwe babon. Wes, enteng nggih Bu nggih. Wis enteng. Aku ora mikir iki engko ngaji kok gawani lodo ya kono, ora ya kono. Lah enak lho. Ya aku arep njukuk neh isin sandiku mbayai amu iki. Nomor loro, urip ki mek saiki tok engko kepara petuk pesen kula aja maksiat. Kuwatire engko pas maksiat terus aja wong ki lek sadar urip mek saiki tok gak wani nglakoni maksiat. Karena urip mek saiki tok. Aja rasan-rasan. Engko pas rasan-rasan terus enak-enak ngrasani lawak terus wong ngrasani ki apik apa elek? Lek nek wong mati ngrasani berarti mati. Wis leren leh murasan-rasan. Leren. Krana urip mek saiki tok engko kepara apa? Cah nom-nom, tak peseni aja mabuk. Aja minuman keras. Aja ekstasi, aja ngepil. Kuwatire engko pas mabuk terus mabuk ki apik apa elek? Mati mabuk berarti mati. Loh. Uang lek sadar urip mek saiki tok yo gak wani nglakoni maksiat. Wong Bendosari tak peseni aja pisan-pisan metu ka omah buka aurat. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Salat tahajud iki wajib apa sunah? Lek ngono nutup aurat karo salat tahajud apik pundi? Apik nutup aurat. Sampeyan ora salat tahajud ora dosa. Tapi lek mlaku ning dalan udo dosa awakmu. Oke. Lho kok enek uang lho. Nutup aurat berarti wong niku lagi netepi kewajiban karena nutup aurat ki wajib. Salat 5 wektu niku lek enek wong salat 5 wektu kok terus mati apik apa mati elek? Apik mergo nglakoni kewajiban. Lek enek wong Bendosari metu ka omah nutup aurat terus ning dalan mati apik apa mati elek? Apik mergo mati dalam keadaan netepi aja pisan-pisan buka aurat. Engko ning dalan enek apa-apa pas buka aurat terus kick. Berarti kick apik apa kick elek? Lha bojomu takon Bu sing ngaji sapa to Pak Lukman, apa judule? Kick. Loh tenan. Pinginane teng Blitar geger teng desa sebelah kula.
Enek bocah wedok niku mati teng pinggir dalan diguwak karo wong. Dalam keadaan buka aurat, naudzubillah. Ora nutup aurat, ora jilbaban, gawe rok pendek. Dik kabare niku dalam keadaan mabuk. La ilaha illallah. Yo, auratnya ditutup. Auratnya ditutup. Ora sang gawe celana SMS silite metu sithik guak kuwi. Enek sing getrono SMA silite metu akeh. Kadang getrono SMK silite metu kabeh. Lho tenan yo. Iki lek enek wong Bendosari sing saiki satru akara. Kuwatire pas satru engko terus satru ki apik apa elek? Lek enek wong mati dalam keadaan satru mati apik apa elek? Wong satru ki wong kendel. Kok enek lho wong satru sampai tahunan akhirnya mati dalam keadaan satru. Jeung Nabi dawuh ndi enek wong loro satru kok sing sitok mati urung akar, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Maka keduanya selalu ketemu di neraka. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutajirani la yajtami'ani fil jannah. Hati-hati, sing iki satru kok bar pengajian akara. Lho karena apa? Kematian terus mengintai kula karo panjenengan. Mergo urip ki mek saiki tok ngurung para bedhok. Ning kene enek apa ora karnaval son horeg? Enek. Karnaval wong wedok nyuknyek enek. Lek ning Bendosari enek karnaval wong wedok joget aja melok. Mergo wong wedok joget ning dalan kuwi haram. Engko kadung melok terus lagi terus ya Allah, wong wedok joget ning dalan kuwi haram. Lek enek karnaval joget ning dalan ojo miyok, engko timbang miyok terus sampean winginane ya miyok ning Bendosari nak enek. Nah sip timbang ge karnaval ngoten niku mending karo ajike jalan sehat hadiah sepeda motor mending ta. Saiki geger perkara son horeg. Wong Kanjeng Nabi ki wis dawuh ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Manusa manuta karo ulama, mergo ulama iki damare dunya, lampune akhirat. Lewes ulama dengan kajian yang mendalam mengatakan haram, ya wis melu haram ae. Ngono lho yu. Dene sampean rung iso nglakoni kuwi soal lain. Tapi hukum tetep hukum. Ngono lho. Nek ulama muni nutup aurat ki wajib, buka aurat kuwi haram. Ya manuta dene awakmu buka aurat kuwi urusanmu karo Allah, tapi buka aurat tetep lho ngono lho. Anjen minuman kirna loro. Lek minuman niku halal. Tapi lek wis enek minuman keras, lho enek lafat kerase. Kuwi dadi haram, mergo lafat keras ki ndadekne mafsadah. Son iki halal, tapi lek wis enek kuwi mesti kok enek mafsadahe ngono lho. Mula karo ulama diputusne nak oyeh. Ngono lho manuta dene kowe manggah melu kuwi urusanmu karo Gusti. Ulama tetep mengatakan salat 5 waktu ki wajib. Sampeyan nglakoni ya kono, ora nglakoni ya kono, urusan sampean karo Gusti. Tapi ulama aja kok kecam kenyeh. Tak sirku to salat karo ora iya, tapi lek salat ki panggah hukume wae. Ngono lho yu, sampeyan gak manut ulama bahaya lho. Ulama NU ki jan masyaallah ngalime. Arep ning ndi iki? Tangsul. Ya Allah anake ngantuk. Ngono ki ya nek sing batin ngerti ngono aku mau ngaji nggawa anak. Derek mawon nggih. Nggih, masyaallah. Pancen zaman wis kaya ngene lho. Biyen iki karnaval bertema kebinekaan. Enek sing macak Ambon, macak Papua, macak Jawa. Nggih, bertema pembangunan. Enek sing macak dokter, petani, pedagang.
Nyai oh nyai anak kalau ya Allah. Ya marakne nek sing barang wile marakne. Nek sing gelot titikane gelot masyaallah. Ngono ku ya nek sing ulama iki mesti mikirne piyambare umat apik. Ora mungkin ulama iki dunia jahat mutus mboten demi Allah mboten. Kuwi ngeman awake dhewe. Jadi ulama iki nek netepne hukum niku hukume Allah. Nek sampean bantah resikone abot bantah ulama nih. Wong ulama iki uripe mek ngurusi umat e. Lha niku sing ngrumusne niku masyaallah ngalime niku masyaallah. Kula niki mek melu-melu nyampekne ngono ae. Donya ki butuh ulama, akhirat butuh ulama. Sampeyan ning donya butuh ulama, ning akhirat ya butuh. Sampeyan apa iso sok ning akhirat budal dhewe, ora teko nggen. Lho. Akhirat ki tenan lho yu, perjalanan gak ngalahni panjangnya akhirat lho. Gak ngalahni panasnya akhirat lho. Gak ngalahni berdesakan-desakane akhirat lho. Sak alam donya sok kumpul ning akhirat. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Bendosari. Lho sampeyan nek budal dhewe niku ora iso sampeyan. Wong sampeyan ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Nggih napa nggih? Sampeyan arep kaji nang Mekah ora melu KBIH. Kesasar sampeyan. Padahal mek 6 juta wong. Lah sok ning akhirat iki wong mulai awal sampai akhir. Lho sampeyan saiki lho ngendangi dulure ning rumah sakit Karangmenjangan nih lho. Mek dikai alamat anu yo ning lantai 6 ruang Dahlia nomor 17 awakmu budal rono ra takon sapa-sapa tak jamin mlebu kamar mayit kowe lho. Wong saiki lho Kyai nuwun sewu golek SIM lek ra liwat makelar ra dadi-dadi ya. Wis ning donya sampean. Apa meneh sok ning akhir yasfa'u yaumal qiyamah salasah dawuh Kanjeng Nabi. Besok nang akhirat nang dina kiamat sing kena dijaluki nunut telu. Siji anbiya, nomor loro sumal ulama. Sampeyan sok ning akhirat nunut yuhsyarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Wong sok ning akhirat dikumpulne karo wong sing didemeni. Lek ning donya demen karo NU berarti demen karo ulama. Lek demen karo ulama sok ning akhirat disafaati karo ulama. Wong enek kireke melu kiai mlebu swarga niku. Kitmir melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Sok mlebu swarga mergo melu kiai. Kuwi kirek. Kirek. Ana wong kok ora NU-NU-an. Lha kok iso apa iso budal ning kok iso budal dhewe? Kirek mlebu kirek. Kirek. Kok muni ra NU-NU-an kula iki sampe sakniki wis karo ulama karo kiai wis sami nawatokna. Apa meneh nek wis ditimbali guru kula teng Pondok Jampes wis sekali dipanggil saat ini juga saya berangkat. Kiai iki masyaallah. Wis derek dawuh kiai mohon Bu nggih. Wis lek kiai dawuh haram ya wis derek haram ngoten mawon. Sampeyan yakin iki haram dene rung iso nyanyi. Ya ora apa-apa pancen butuh hidayah kok. Awake dhewe iki tataran pemahaman, urung tataran amal. Awake dhewe iki mek ngerti tok to lek ngenyangi kan kok dhisik to. Ora sakmene iki sapa sing ora ngerti ngrasani dosa. Tapi bendina lek pegang ngrasani ta. Berarti awake dhewe iki cek ngerti tok tapi urung iso nandani. Sapa sing ora ngerti lek salat ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib gelem salat to. Lha kuwi jenenge hidayah ki ning ngono lho. Tapi sampean kudu yakin lek salat 5 wektu kuwi ngono lho. Sampeyan kudu yakin lek salat kuwi ngoten mawon. Dene sampeyan cek ngrungokne, sampeyan cek melu. Ya pancen butuh hidayah kok. Tapi sampeyan kudu yakin bahwa ini tidak boleh, ngoten lho maksud kula. Paham? Lek ra manut ulama koplak kabeh kuwi malah. Endi to sing muni koplak mon iki mau. Wis aja maksi. Mergo urip mek saiki tok engko urung kepara apa? Ayo sing satru ndang akor. Aja pisan-pisan ning donya selingkuh. Engko kuwatire pas selingkuh terus teng Blitar kejadian nyata. Ada pasangan
tidak sah. Selingkuh sing lanang ya wis di bojo, sing wedok ya wis di bojo. Mlebu teng hotel teng Kecamatan Selorjo, Blitar paling timur. Niku wong Malang. Weker. Wong loro ki pasangan selingkuh mlebu kamar hotel, akhirnya kelambine dibuka. Terus zina, lagi kek langsung tik. Lah kok sing lanang mati tuh. Nauzubillah, mati dalam keadaan zina. Masya Allah. Nuwun sewu, hati-hati. Nyelingkuh. Engko pas nyelingkuh terus. Duh. Kadang-kadang anu Bu, kula ini kadang ya manusa biasa. Roh wong ngono ki ya batin jane. Ya nuwun sewu bahasane nyok pengin Nyai. Ya bayang nih, lek roh wong wedok, nah neon. Loh, wa khuliqal insanu dha'ifa, manusa gak sempurna, kiai iki ndak sempurna. Roh wong ayu ki ya batin, wi bojone coba. Wi umpama tikek nah ya enak no. Loh, saestu. Tapi lek kelingan samaring kok pas kek terus gak wani. Wedi. Batin bayi kamu pas nyetir mobil lebah iki cara ning sanding ku enek pura ya. Tapi khawatirnya pas ning jero mobil terus enek apa-apa kik. Akhirnya kondang enek kiai mati karo. Deh, manusa ki padha, tapi tingkat keimanan iki lho sing marane wedi. Ya Allah, kok pas ngono ngene, gak wani yu. Kayak sing lanang lunga hati-hati. Aja amen kakek. Engko pas kek tibane kik. Sampeyan yo ngoten. Waduh ya Allah wis bengi iki. Lah sing mulih tambahi lho kae. Lah luwih telu kae ya Allah. Masya Allah iki suwi entek niki engko. 1, 2, 3. Sing loro nggawa anak, sing sitok nggawa kresek. La ilaha illallah. Ya Allah, kresekmu kok akeh ta yu. Pun monggo ngatos. Nggih, ngatos. Muga-muga. Aduh, tambah nek. Lah, gek malah mlakune cuwepet la ilaha illallah. Pun Bu ngatos. Ya Allah. Wis aja nek sing mulih neh iki lek nek sing mulih sitok ae tak dongakne sing lanang wayuh. Nggih monggo Bu, monggo nggih ngatos nggih. Niku sing klambi abang apane sing marakne mulih kuwi? Oh yogane niku nggih. Wis muga-muga anake sholihah nggih. Aja melu we. Orang nggo anak nu arep melu lho. Jenengan iki lek metu ka omah, pastikan suami panjenengan ridho. Artine ngene lho, wong rumah tangga ki tukaran kan biasa. Tapi jenengan iki lek tukaran, aja metu ka omah sadurunge masalah itu selesai. Kuwatire engko enek apa-apa niku lho, mergo urip ki mek saiki tok. Kadung gelo karo bojo, akhirnya karo Allah ditimbali kok gelo karo bojo ki lho. Mula jenengan ki karo Islam diatur lek metu ka omah ibu-ibu ki pamit. Ya, kula badhe tempeken hati-hati. Lho lek sing lanang lila, Allah melu lila. Lho kok enek apa-apa kok dililani Allah iki lho sing darani husnul khotimah. Lek gembrah karo bojo diselesaikan dulu. Niki sepele, tapi kadang awake dhewe enggak sadar. Engko samarine kono-kono ki enek apa-apa mergo uripe mek saiki tok. Mula bener dawuh Kanjeng Nabi kafa bil mauti wa idza wong lek gampang kelingan engko ki arep mati. Dadi wong apik. Pamit. Pamit. Cuma yo do pamit. Kadang enek wong ora tau gelem pamit lek ninggal memean tok. Basa ninggal memean ya mendung awas klambine aku arep ning pasar sampai kudanan ya tak tunyo diasmu. Lah kok ning pasar kik lho. Mati lho kok ngancam sing lanang. Wis tenan, urip rasa mikir engko sing penting saiki loro aja maksiat. Karena apa? Mati ki gak kena request, gak iso request.
Jaluk ning tempat yo ora iso, jaluk jam yo gak iso. Mula awake dhewe iki sine mek hati-hati. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh apa kae? Awakmu ki lek urusan donya sadarono apa wa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan. Awakmu ki lek urusan donya wis kaya-kaya awakmu urip sak lawase. Maknane piye? Aja nemen-nemen wong urip sak lawase kok saiki ra mari ya sesuk. Wong urip sak lawase kok ngoyo, urip sak lawase kok. Tapi lek urusan akhirat ka'annaka ta'isyu ka'annaka tamutu ghaddan. Kaya-kaya awakmu ki sesuk mati. Kanjeng Nabi wis mulang awake dhewe kon sadar lek sesuk ki mati. Niki tak cedhekne neh, ora usah sampai sesuk, engko. Nomor 3, urip ki mek saiki tok engko rung kepara petuk. Ayo waktu digawe ibadah. Mergo waktu itu mahal, setelah pergi tidak akan pernah kembali. Lah enek satu ibadah sing karo Allah ki kenek dideles sembarang wektu. Niku jenenge zikir. Zikir ini gak butuh waktu. Isu oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh, tengah wengi oleh, arep subuh oleh, bar subuh oleh. Gak butuh panggenan. Nang dalan oleh, nang omah oleh, nang masjid oleh, nang pasar oleh, nang kantor oleh. Gak butuh keadaan. Batal oleh, suci ya, menstruasi ya, mencret ya. Pokok joko lafat nih. Lu artinya zikir itu ibadah sing kena diteles sembarang waktu. Lah ulama mulang waktu ki minimal isen ana karo zikir. Ngene lho yu. Detik iki padha karo sampean karo Allah dikai gelas. Gelas iki isen ana ibadah. Tek astagfirullah. Budalillah mahfud tulisane zikir. Tek astagfirullah. Aja sampe tek gak nek isine. Tek gak nek isine maneh minimal isen ana di mergo waktu ki larang. Ojo malah kok iseni rasan-rasan, pyo bebani kisuk ning akhirat. Tak subhanallah, tekone tak subhanallah. Mergo waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali. Mula sampean pirsani ulama-ulama biyen lek jagongan lak karo zikir. Saking pundi subhanallah, alhamdulillah. Saking Semarang yai, badhe dateng pundi? Nggih badhe dateng Mbah Makhrus lho, kondang tok ahli zikir. Mbah Makhrus iki teng biografine iso jagongan karo zikir. Saking larange waktu. Mbah Makhrus gak kepengen waktu itu pergi tanpa ada nilainya. Saking Cirebon yai badhe teng pundi ziarah dateng Lirboyo. Alhamdulillah subhanallah. Nimbake terus teng pundi dateng Ampel subhanallah alhamdulillah atos. Wong biyen niku tadi ku yo. Omong-omongan iki karo zikir mergo saking mahale wektu. Mula awake dhewe ya ngono iki kok lek kondur Bu numpak sepeda motor timbang lamun. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Loh, wektune iki lho larang. Astagfirullahaladzim. Petuk yo nyopo? Yu aku dhisik. Heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yu bareng ora-ora. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yu aku gak mampir ora apa-apa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi di saat komunikasi ya komunikasi, di saat luang kita Ojo gaya petuk kancane ra nyopo. Kowe saiki ora tau nyopo ta petuk aku. Aku zikir. Kemenyek men kowe ya. Lu arep sari lho timbang lamun nyopo to maca selawat. Ngadak mikirne BRI, lho BRI wae bayar ora yo bayar. Kok dadak mikir kreditan. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad sampai jenengan sari. Kok ingko sari bablas itu. Iki lho sing darani husnul khotimah. Sampe nate mirang cerita nek wong goreng tempe kagungan tensi, tiba langsung sedo. Sampe hati-hati lek goreng tempe, zikir subhanallah, subhanallah, diwalik subhanallah, subhanallah. Tempene gosong alhamdulillah, alhamdulillah. Zikir. Lha kula lho kadang nyopir kok Selopuro Blitar ya Allah, perjalanan hampir 45 menit 1 jam. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Engko lek enek bakul es tebu ya nyawang es tebu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Lah nggih enek wong wedok kuwi bojone sapa sallallahu alaihi Muhammad. Zikir eman-eman. Kuwatire engko pas nyopir enek apa-apa ternyata kita berzikir. Iki lho sing darani husnul kha. Dikulinakne zikir. Arep maem maca bismillah bar maem alhamdulillah. Mergo zikir ki kulino, lek ora kulino angel jenengan. Mulai hari ini kulinakno ben wektu ki ada nilaine. Numpak sepeda motor bismillah, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikabari kematian inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yu anu mati lho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Aja yo anu mati lho, juk mati. Mergo ora kulino kuwi. Listrik mati lek ra kulino sak Bendosari. Oh! Masa murupi bareng ya. Waya listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Listrik mulya biar alhamdulillah dikulinakne. Ngapunten niku teng kitab didhawuhne lek arep ngumpuli bojo maca bismillah. Aja dibukakne uwat. Bar malah buaya diungkek enak tenan. Sing wedok ditakoni enak Dik, enak ya. Sesuk neh ya oke. Sesuk neh ya Dik, insya dikulinakne. Aja kaya wong daerah nggenku, gelem zikir iki lek nek lindu tok. Mosok nek lindu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Lindune kalem lho kok zikir kalem la ilaha illallah. Lho kok lindune mandek-mandek ta. Mar coba yo lindu la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Enek ning kene yo model iki. Apa sing muni koplak kuwi mau? Tenan. Ayo ngulinakne zikir mergo waktu itu mahal. Bu zikir nggih. Lho Kanjeng Nabi ki dawuh lho yamutul mar'u ala ma alaihi. Wong mati ki nggawa kulino. Harapane awake dhewe kulino zikir insyaallah ku sedo dalam keadaan zikir. Teng Blitar ada kisah nyata, ada seorang ibu tua umure 85 tahun. Melu tarekah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah, istiqomah nyekel tasbih. Kalau winginane Bu, jamaah maghrib omahe karo musala 50 meter urung teko omah tiba ditangekne karo anake langsung stroke. Gak bisa bergerak sama sekali. Digawa teng rumah sakit mulai stroke sampai situ. Tangane panggah ngeten Bu. Ki nyata ki direkam teng kula. Niki lho Pak Lukman ibu kula. Lho kok ngono Ibu sampean ibu ki nalikane sehat, nalikane tasik waras, mboten nate lepas teko tasbih. Allah Kanjeng Nabi membuktikan tenan wong mati nggawa kulino kulinane ngeten iki lho kok sampai sedo ki tangane ngeten. Mula aja gumun sok mbenek ning Bendosari nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu mati tangane ngene lah dolanan HP. Senengane update status mati ki tangane ngene. Kula bar muni ngono enek sing ngentahi yai sok mbenek nek wong mati tangane ngene. Lah nyapa kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono aku. Jadi kula iki sok mati ngene mergo kula nyekel mik. Oh, cangkemmu ngono aku. Oh, zikir nggih. Zikir. Oh. Lho kok aku bar muni ngono dintai kurang ajar. Jadi soalnya wong mati ki tangane ngene, Dre. Hati-hati loh Yai Yasin. Tukang ceramah hati-hati. Golek gak tahu zikir mek ngerokok yang mati ning ngene iki. Gede. Lah kok zikir akeh apa gak ngerokok yang mati ngene. Cuk kere. Hati-hati bayamu. Tenang. Dikulinane zikir nggih. Lah lek zikir niku tulung ngapunten sing sae pisan. Para kiai sing imami musala masjid, lek zikir ki diapiki. Eman-eman wektune, eman-eman kadung tandangi. Lah awake dhewe lek bar salat kan wiritan, maca tasbih ping 33, subhanallah, subhanallah. Niku tulung diwaca ping 33 tenan. Lek maca sing genah, sing tartil. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Lah kula teliti kadang mek genah awale tok. Bar niku ruwet. Subhanallah, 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 subhanallah. Iki piye kok subhanallah, subhanallah. Bar ngono alhamdulillah, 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 dolah. Lah aku dik entuk rolas iki kono pindah to. Mbok tak mati la ilaha illallah tibane diwaca dolah. Allahu akbar ki ya sing tenanan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kadang suwi-suwi terakhir ki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bar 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 tenan wis. Niku kula matne nuwun sewu Kiai GN oleh wiritan ora usah kesu. Ditartilne pisan. Sampeyan iki lek wiritan kok jek entuk 12, imame pindah ra sampeyan lu pindah tutukno ping 33. Mergo wiritan ora kudu manut imam, beda karo salat jamaah. Sampeyan nek subhanallah subhanallah entuk 12, kok imame muni alhamdulillah, sampeyan terus ae. Sing penting aja mutung, nesu. Ngono alhamdulillah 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 alhamdulillah. Nyapa yu kene jek entuk 12 kono pindah. Sing apik pisan. La ilaha illallah sing imami tahlil, lame didawakne majais mufasil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wadang wis gak enek dawane blas. La illallah, la illallah, la illallah, la illallah. Ning kono ki suarane ganti kalakil, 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 kalakil. La ilaha illallah. Wong NU iki kadang saking senenge zikir karo lali karo tartil. Sing apik pisane maneman wektune maneman lek nandangi. Nang mriki biasa yai nggih wong sedo di ngantunaken zikir fida diwacane kul huwallahu ahad utawa la ilaha illallah nggih ta. Lek maca ataqah kubra ngangge surat ikhlas niku ping 100.000. Lek ataqah sughra ngangge la ilaha illallah niku ping 70.000. Lah kiai-kiai tak peseni lek ngangge kul huwallahu ahad kudu sing tartil mergo iku ayatun min ayatil Quran. Enek tatanane jenenge tajwid. Ora saged susu. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utawa diterusne. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ngoten. Kadang kiai ini sing imami awale tok genah, bar yo ilang kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ini karo teklak tekluk ini bar ditakoni karo sing ngitung angsal pinten yai 800 bioh aku masakne sing njaluk tulung direwangi ngenek-ngenek nek maca zikir fidak wis ora tartil blah niku tradisi awake dhewe mulai ditata ora usah kesusu lek gak kuat karo ataqah kubra ya wis ngangge sing sughra ae la ilaha illallah ping 70.000 undangan wong 100 sak dodokan 700 selesai. Ngoten lho pancen kabeh iki dingilmoni kok. Lho ngoten lho, dadi lek wiritan sing sae pisan Bu nggih, eman waktune aja dulah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah aja dulah. Layakno kene entuk 12 kono 33 lha tibane dulah. Wis, urip ki mek saiki tok, ayo digawe wis. Waktu kita lu mau saiki engko lah awake dhewe karo Allah dikai hak gunakne mek saiki tok engko ora petuk tak dudui sing mau gak bakal balik wis ora usah nemen-nemen nyusahne mau mergo sing mau gak bakal balik sing penting saiki Pak Lukman kula niki mbiyen ra tau nutup aurat alah bene wong mbiyen lho sing penting kula niki mbiyen tenan ra tau salat alah bene wong mbiyen lho sing penting Allah itu tidak pernah bicara masa lalu. 1446 telah pergi. Biar kita penuh catatan merah. Masa lalu panjenengan merah. Tapi ingat masa depan panjenengan masih putih bersih. Tolong isi dengan kebaikan. Bene sing biyen tukang maksiat. Bene wong biyen lho sing penting. Wong lanang paling nakal teng Bendosari kula Pak Lukman biyen. Kula ki urip mek ngondol. Alah bene wong biyen lho sing penting. Kula niki biyen ratune selingkuh. Wong wedok sak Bendosari paling nakal. Kula digokae tau alah bene wong biyen lho sing penting.
atbi sayyi'atal hasanah tamkhuha. Manusa barangmu sing elek kae susulan karo barang sing apik. Wa atbi sayyi'atal hasanah tamkhuha, mongko barangmu sing elek bakal dilebur karo Allah. Allah tidak pernah bicara masa lalu. Lek enek wong biyen ra tau salat saiki salat apik apa elek? Lek enek wong biyen ra tau Jumatan terus tahun 1447 Jumatan apik napa elek? Wonten kitab namanya Usuriyah diceritakne enten bajingan tengik mati. Lah nyapa kok bajingan tengik saking suwine lek bajing sampai mbasa mati diumumne karo Pak Lurah, "Woi, bajingan tengik modiar, uripe mek maksiat tok, ayo diguak nang peceren." Akhirnya diguak nang peceren. Setelah itu Allah mboten lilo nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti omong ono Isa nang desa kene RT kene RW kene enek jenazah diguak karo masyarakate. Omong ono Isa huwa waliyun min auliyai, kuwi wali saka pira-pira waliku. Omong ono kon ngopeni Isa. Akhirnya malaikat Jibril manggi Nabi Isa teng desa ngeten enten jenazah diguak kali masyarakate. Diparani kali Nabi Isa. Didusi, dikafani, disolati, terus dikubur. Bareng ngoten didemo kali masyarakate. Nabi Isa jenengan pripun? Wong mriki mboten doyan, tiang niku uripe maksiat. Wong mriki pun mboten doyan. Kok malah jenengan openi? Aku diperintah Allah. Dawe Allah kuwi wali. Kleru kula tanggane bendina nyifati. Niku lho penggane namung sor. Sik aku tak munajah nang Allah, tak matur nang Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi Isa munajah, Gusti, tibane sing kula openi niku bajingan tengik toh. Akhirnya Allah dawuh, Isa masyarakat kono gak kleru, pancen asale dek iki bajingan tengik. Tapi Isa ngerti ya wong kuwi mati kurang 5 menit gampangane. Lah kok krasa, lah kok terus matur nang aku, Gusti, kula niku elek-eleke wong Blitar Tulungagung, urip kula mek maksiat tok. Gusti, raos kula badhe panjenengan timbali. Gusti, panjenengan ngapunten sedaya kelepatan kula. Menawi panjenengan boten purun ngapunten kula, berarti jenengan padha kalih tangga kula. Jenengan boten sami Gusti. Jenengan Ghafurur Rahim. Jenengan Maha Pengampun, jenengan Maha Pengasih. Lah kok ditampa tobaté jabut nyawani karo Allah. Artinya apa? Allah gak ndelok masa lalu dia. Hari ini dia bertobat, tak tampa, aku tidak akan bicara tentang masa lalu. Sing didelok hari ini, Allah itu tidak pernah punya dendam. Bene mbiyen sampean karo sing lanang gak basa bene. Sing penting mulai saiki mau ditakoni, Dik, masa apa lompong? Ya Allah, Dik, lompong nepakane grameh. Ya, kari biadoke kenyih kuwi. Sirmu piye? Lha wingi tak omongi takon jangan ndok. Apa jangan ndok? Ndokmu kuwi janganen. Akhirnya anaknya pendak-penduk ayah ya, ndokmu kon jangan. Basa saiki berubah, Dik. Dalem, Mas. Kopi, Dik, oh nggih, siap, Mas. Maune iki lek nyeluk kek. Basa saiki berubah, Mas. Masya Allah. Maune kon dikek. Saiki, Bu, dalem ya. Kopi, Bu, oh nggih, siap ya. Bun, Bunda, dalem Pak Nda. Lah ya lek Bunda musuhe Pak Nda. Ma, dalem Pak. Romantis 1447 weh mening ngono ae. Heeh, enek sing ngono ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih. Melarat ya oleh. Cuman kaceke lek ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk limpah letong. Mama tandur. Apa abah karumi. Malah romantis pokok 1447. Umi dalem bah. Kopi mi oh nggih siap bah. Mending pokoke. Tanggane muni yo ora kiai kok abah karumi. Lah rumahmu abah karumi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning dinduk, abah tasih otuk. Lah umi ini kau ngerekap togel. Wes bene song-song 1447 dengan berubah. Sama nanti mireng diceritani Mbah Yai Yasin. Mbah Yai Yasin nanti cerita to enek wong mateni wong 100 malah dosane di ngapura karo Allah. Wes to saelele wong Bendosari gak enek sing mateni wong 100. Mateni wong 99.
Akhire sowan ngene, Kiai, yai kula pun mateni wong 99. Cara kula tobat napa di ngapura karo Allah? Ora, dosamu kakean. Wong tukang mateni wong njaluk solusi dikai jawaban tidak memuaskan, wangsul juga celurit. Akhirnya ditebas pisan celeng genep mateni wong 100. Akhirnya sowan ngene Kiai Blitar. Assalamualaikum Pak Lukman. Waalaikumsalam. Kula nipun mateni wong 100, cara kula tobat ditampa napa mboten? Sik aku urung iso jawab. Kowe mau rene nggo gula apa ora? Yai kula nipun mateni wong 100, cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Lah kok Kiai itu dengan bijak jawab, "Kang, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Dosamu ngebeki banyu segara, pengapurane Allah jauh lebih luas daripada air di lautan. Pokok seliramu teman-teman tobat nang Allah ditampa karo Allah." Pripun Yai carane tobat? Metu teko desa kene. Golek panggahne kene ruwet uripmu kono budal nang Mekah. Akhire budal teng Mekah gampange. Cek teko tengah dalan sedo. Urung tobat, cek niat tobat teko tengah dalan sedo. Malaikat loro royokan, siji nggo nang neraka, siji nggo nang swarga. Sing nggo nang neraka alasan iki durung tobat, tak gawa nang neraka. Sing arep nggo nang swarga, iya durung tobat tapi kan wis niat tobat. Tapi kan durung tobat, tapi kan wis niat tobat. Tetapi kan durung tobat, tapi kan wis niat tobat. Kula tak takon sampean cara dadi hakim, wong niat tobat niki apik apa elek? Apik. Akhirnya Allah nimbali Jibril kalau nek malaikat loro tukaran, atas ana. Akhirnya diatasi karo malaikat Jibril sing dimenani malaikat rahmat. Akhirnya tiang niku dibeto teng Raudhah min Riyadil Jinan, akhirnya digoneng taman surga. Urung tobat iya, tapi dia sudah niat tobat. Allah tidak pernah melihat masa lalu. Sing didelok saiki wonge apik, selesai. Lupakan 1447, ayo song-song perubahan. Lupakan 1446. Yuk. Basa nggih. Wis, iki ngomongne wektu mau saiki go. Wis deal nggih. Wis, sing nomor loro, lek ngomong nih bulan Muharram berarti ngomong nih tanggal 10 Muharram. Asyura itu istimewa. Karena banyak peristiwa besar itu terjadi pada tanggal 10. Allah ndadekne langit bumi tanggal 10. Allah nggawe gunung tanggal 10. Allah ndamel Nabi Adam tanggal 10. Allah nglebokne Nabi Adam teng swarga tanggal 10. Tibane Allah niku arep nyapa-nyapa kok ya golek dina to. Mula wong tulung agung lek arep mantu golek dina ki pancen Allah ki ya golek dina. Tibane Allah ki ya milih tanggal 10 Asyura iki gawe istimewa. Mula poso sunah iki karo Allah digolekne dina Senin Kemis. Ayo muni kabeh dina padha ngono, jajal rubahan Rebo Setu ngono. Allah ki golek dina kewajiban ibadah mingguan dipilihne dina Jumat. Hari tanggal 10 Muharram itu istimewa. Mula kula karo panjenengan tanggal 10 Muharram disunahne poso. Winginane ojo apa ya? Kok sing muni poco titik berarti liyane lek karo Allah tahun depan mugi diparingi panjang umur. Lek petuk tanggal 10 Muharram poso. Yukaffiru sanatal madiyah, iso ngapura dosa setahun sing wis kliwat. Lah poso Asyura sing apik siji tanggal 9, 10, 11. Nomor loro lek gak 9, 10, 11 wis 9, 10. Lek 9, 10 gak iso wis 10, 11. Lek 10, 11 gak iso wis 10 tok. Lek 10 tok ra iso ya wis ora usah poso. Pancen ra iso. Lah krana wong wedok duwe uzur tak jaluk, lek ora iso poso tulung sampean masak sing enak, terno ngene sing poso. Dawuh Kanjeng Nabi sapa wong mbukani wong poso ganjarane padha karo sing yo tanggal 10 Muharram ra iso poso krana uzur men. Sore jangan dok. Terne tanggane sing poso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah yu, aku milik karo pas poso tanggal 10 Muharram tapi aku pas uzur. Iki ya yu, aku nggih jangan dok sampean gawe buka ya alhamdulillah. Matur nuwun ya yu, tapi luputku wae iki mau aku ya ora poso. Ya Allah, sampean yo ora poso. Lha iki lak jangan iwaki le. Ayo diterne gini ketua muslimat Bendosari sinten namine? Bu Haru Anjum. Ayo ngene Bu Anjum wong loro, akhire wong loro iki lak jangan iwak.
Akhirnya wong loro budal ngene Bu Anjum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, iki kok padha nggawa rantangnya apa ki? Ya Allah, kula milik kalau ganjarane poso tanggal 10 Muharram, Bu. Jenengan kan ketua muslimat, mendah lek ora poso. Niki kula jangan damel jangan ndok kali jangan lima. Niki jenengan damel buka nggih Bu. Ya Allah, anggota muslimat kok do bener. Tapi luput kuwae. Iki mah aku ya ora. Iki laku jangan pindang ile. Lah terus pripun? Ayo ditering ini Pak Lurah. Aku menyamang Pak Lurah kok melaku melembung. Kita delok lambene kok garing. Ora ya poso. Akhirnya wong telu budal. Pak Lurah lungguh-lungguh ning bale. Roh nek wong telu nggawa rantang langsung metu. Nyapor ini. Aku ya ora poso. Aku ya tibane sak Bendosari gak enek sing. Alah, yo. Poso ya tahun ngarep. Sing nomor loro lek ngomong nih Asyura berarti ngomong nih santunan. Pun niki jenengan lampahi niki wong. Pancen enten dawuh sapa wong sing gelem ngelus-ngelus sirahe cah yatim pas tanggal 10 Muharram, sehelai rambut diberi satu kebaikan, sehelai rambut jenengan akan ditingkatkan 1 derajat kemuliaan. Kuwi ngelus-ngelus apa menelek jenengan gelem berbagi dengan anak yatim. Kula kadang mikir yai, teng donya niku ngamal sing termasuk hebat niku ternyata nyantuni anak yatim. Mergo wong sing nyantuni anak yatim itu mendapat surga plus. Kanjeng Nabi dawuh ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha. Aku iki karo wong sing nyantuni anak yatim kuwi sok ning swarga driji loro iki. Kanjeng Nabi lek dawuh driji loro ki ngene, Bu. Mboten ngeten. Aduhan lek ngomong ngene lek dawuh. Artinya apa dekat. Jadi sok ning swarga kuwi sing paling cedhek karo Kanjeng Nabi ki wong sing nyantuni anak yatim. Jadi wong sing nyantuni anak yatim surganya paling tinggi, yang kedua dekat dengan Kanjeng Nabi, surga plus. Jenengan iki lek kaji mabrur oleh swarga, ngapunten, swargane rung genah. Apa swarga nomor 1 loro apa cedhek karo Kanjeng Nabi rung genah. Jenengan lek sregep jamaah oleh swarga, sregep deres Quran oleh swarga, tapi swargane rung genah. Swarga sing genah iki swarga sing dipanggeni wong sing nyantuni anak. Swargane Kanjeng Nabi dhuwur dhewe, atik dekat dengan Kanjeng Nabi. Subhanallah. Kita yakin bahwa yang masuk surga pertama kali itu adalah Kanjeng Nabi. Pernahkah panjenengan berpikir sok sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi ki sapa? Ternyata wonten kitab Irsyadul Ibad, wonten hadis wong sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi ki tibane sok mbok rondo. Mbok di saat surga dibuka, Kanjeng Nabi mlebet. Lah kok dumadane nek wong wedok mbok Kanjeng Nabi kula tumut jenengan, Kanjeng Nabi noleh, Kanjeng Nabi dawuh, "Malaki wa man anti?" Nyapa sampean? Sapa sampean? Nyapa rene? Akhirnya nyedek. Lah kok matur, "Ya Rasulullah, ana imra'atun qa'adtu ala aitamilli." Kanjeng Nabi kula ki rondo. Anak kula cilik-cilik bojo kula sedo. Urip kula mek entek kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Jenengan dawuh, sapa sing ngopeni cah yatim celak kali panjenengan di surga. Hari ini kula menuntut dateng panjenengan. Kanjeng Nabi mesem, akhire mbok rondo dijak mlebu swarga bareng karo Kanjeng sing rawuh, sing dadi rondo-rondo gak usah cilik ati. Sampeyan dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga. Pokok rondone ngopeni anake. Tapi rondone nglayap. Aku gak eruh aku. Enek to rondo nglayapan. Lha kok enek jaranan iki lho kok teko, lho kok ndadi to. Kuwi rondo kowuk kuwi jenenge. Enek orkes lho kok ndelok terus joget to. La ilaha illallah. Sing dir anak yatim diupeni sing apik. Pak, sampe nek pengen dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, tak kei resep rabio rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Bro, iki enek rondo anake 7 bar PTK. Kok iso? Lah kabeh kesundulan kok. Lho kok Pak Lurah gelem ngrabi niat ngopeni cah yatim dipapak di depan pintu surga Pak Lurah. Tapi rata-rata rondo lek anake akeh golek bojone. Angel. Aku wis pengalaman. Enten piyantun yai anak kula ki anake 4, cilik-cilik sing kakung sedo. Mantu kula niku alumni pondok Kuakian. Yai tulung jenengan padosne anak kula. Tak golek niki angel. Kabeh jawabe
Bah aja sing duwe anak to Pak Lukman. Lah piye karepmu? Nggih rondo tapi sing gak duwe anak. Gek sing mulih ke Hong Kong. Tak cuwablek lek ngono kuwi kiai ya gelem aku ya ngono. Bu. Bu, peduli karo anak yatim nggih. Lek iso aja mending bulan Muharram tok. Wong setahun iku 12 wulan. Lek saged nderek dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki dawuh ngene. Sapa wonge gelem ngopeni cah yatim telu, mongko besok karo Allah diberi 3 kemuliaan. Siji, pendak bengi oleh ganjarane tahajud, pendak awan oleh ganjarane poso. Tanpa tahajudan tanpa poso. Nomor loro, pendak isu oleh ganjarane jihad fisabilillah, pendak sore oleh ganjarane jihad fisabilillah. Nomor telu, wong sing gelem ngopeni cah yatim telu, besok nang swarga cedhek karo Kanjeng Nabi. Wis sakniki lek iso awake dhewe iki gawe PPAY. Paguyuban penyantun anak yatim. Contoh kecil, sampean golek wong 50 ngoten mawon. Sak Bendosari 50 teh. Pendak bulan tari ana 20. 20 ping 50 ketemune 1 juta. Duit 1 juta ki tukokno beras, kekno cah yatim telu sing ning Bendosari iki. Cukup. Ini berasnya pinten niki? Sak ulan 7 kilo niku 7 kilo, tukokno 21 kilo. Kolek turah dumno duwite. Tapi tiap tahun sampean ngowahi mangane tok. Insya Allah awake dhewe mendapat 3 kemuliaan. Mosok 20 saulan gak kuat. Wong gudang garam saiki regane 26. Lek sampean golek wong 50 gak entuk, entuke 49. Iki lho sing ngomong tulisan ge genep-genep 50. Sampeyan nek gelem mara ning Blitar tiap bulan 20 tak wehi. Rono prayungga gula to. Pun para hadirin lek perlu Pak Lurah tenan sebagai pejabat birokrasi sampean kudu notal pira cah yatim ning Bendosari, tolong diperhatikan. Desa niku lek cah yatime diopeni barokah. Mergo cah yatim ki putrane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, aku ki bapake bocah sing ranti bapak. Lho lek awake dhewe ngopeni cah yatim berarti ngopeni putrane Kanjeng. Ayo ingin menjadi perenungan. Ayo awake dhewe membentuk PPAY lah atau yang lainnya. Lek iso tiap bulan ki gak ketang beras, awake dhewe sing nyukupi. Wis golek wong 49. Sing 50 iki ke depane. Lho kula niki muni ngene teng Blitar ditulis tenan. Anu Pak Lukman jenengan kula tarik setahun pisan 240, tak kei 250. Ora tambah melarat aku ngopeni cah yatim. Piye? Gelem ora? Nak unan nang uyo. Gelem maunya padha sariawan nek ditaring ini. Ya Allah. Pun niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir. Ya Allah sampai Masya Allah jam 11:15 kula munggah jam 9:30. Masya Allah meh 2 jam. Padahal iki enek sing arep tak sampekne lho tapi wis bengi. Jane apik sing arep tak sampekne tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lah tapi wis bengi kok. Apa diterusne ae? Wis bengi iki lho. Apik ya bahas cah yatim barang cek mau wening. Anak ceritane anak wong iki dosane di ngapura mergo ngopeni cah. Mau wening. Lah tapi wis bengi ya. Apa ngene ae? Ngenekne kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Eman-eman lho iki tenan. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih salihah. Muga-muga sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sedaya lamun seda pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman